ya dewi. Iki cara dewi nyeduk sih nopi, kok kuat tuh. Nyapa? Saya tanya kini mau. Yo, nih kini sih tuh. Ya bisa dua. Yo. Duduk siap gerak. Iya. Ngomong apa nih ya dewi? Kenalan di sih no. Ini aku kenalan. Kenal ini. Nah, nah. Ya wes. Aku Arda. Aku Elda. Kita berdua. Dadah. Wah, kamu ngeburinnya ingat? Dicegat apa? Tarungan. Tanda aku tak ipa. Tak ipa? Oh, tak kau ini. Arwah-arwah penjimu kuliah jurusan apa? Wah, aku sendiri waduh di dalam. Ya, ini yang mereka harus mikir dengan aku. Oh, ya, aku belum. Aku ya, bro. Kayak mana ya, barang maku, bapakku, setonggok-tonggokku nih, suakas yang aku. Nah, aku ya bingung terus kayak gini. Nah sama nih jurusan IPA apa? IPS toh dong. IPS ya kan nyari ngono toh. Sebenarnya jadi ini. Lah nyapa biar keren jimu IPA apa ya lu hakeh jurusan IPA. Terus aku ya mikir hasil aku IPS bukan ngebu IPA. Lu lah ya ini aku ki bingung karo pikirannya wong-wong ngono lho. Pikirannya wong-wong ini sing paling berprestasi, paling pinter pokoknya ini sing apa ya kesempatan nih lu hakeh nek jebul iki pangkat jurusan IPA. IPS sih mesti kayak rada di pinggir nih ngono lho. Padahal yo ning sekolahan kuwi kabeh mas aku yo roto lah. IPA, IPS bahasa yo. Oh iya nek bahasa yo. Lah iya kita wis omong. Tapi kirane nek jenis sing diunggulne pangkat yo kuwi. Piye tapi yo tapi lo yo akeh cah IPA sing mlebu jurusan IPS. Muni pra yo ngentek-ngentek iku. Lah ngono kuwi. Lah yo kuwi. Terus cari nyerta tapi nyari ngono. Malah bingung aku sak ini lagi. Apa kan lo yo? Ben, aduh ra bingung ya aku ngerti aja nih. Aduh ini kak nih wong-wongan nih. Wong-wongan nih paru bahasa ya? Yo yo. IPS barang kan? Berarti telu. Iya, terus iki aman kabeh iki wis dihandle. Eh wis dicepakne karo kru nek dhewe iki lho. Dhewe kan duwe kru to. Kru. Allah tak ya kru. Ya apa kok sandisip? Eh? Masih enggak lucu ya buyu ngono lho. Iya, dan telepon lulus mau hubungi baru. Wes dicelone apa piye? Heeh. Nah. 1 2 3. Oi. Halo. Monggo monggo. Halo. Monggo Mbak, Mbak duduk dulu. Sik, dhewe pindah ning kene. Heeh, pindah duduk sik sing cuantik. Rome dua. Loh. Ora ngerasa lek juga. Oh, tak kang lu e. Sapa sing lek iki sing ngene? Ilang ditakoni lho sik sapa sing iki. Iki sing kurang apa iki? Sampe teko ndi, Mbak? Bahasa. Bahasa. Mas e, Mas e. Sing IPA. IPA. IPS. Sapa IPS ayo? Yo. IPS. Yo. Duh, ki piye to? Hos iki. Ki sadadan teko kene lho. Les lek sih ya. Aku. Aku apa tak elak lu? Aku sakjane IPS. Aku ya IPS sih piye berarti. Apa dhewe sutae? Sing menang dadi apa? Sing menang. Sing menang dadi apa kena, Mbak? Yo. Nembu? Wis, wis. Dadi payo. Dadi payo. Nalika udan ditakok. Masih, Pak? Dadi apa ya kena? Oke, Pak. Nembu. Ngene. Mana diri ya dhewe suci. Heeh. Iki we nganu. We apa jenenge? We apa batu kertas gunting apa ngene-ngenean? Batu kertas gunting iki. Wes kok sucek to aku ben diomongi iki iki sing menang apa sing kalah dadi bos. Ketoke dadi cah IPS. Sik to sik to sik. Iki to. Bisa. Iki jane telu. Siji loro to. Iki podo-podo ditanya. Aku yo nek kangge ora tau kene ana ora tau bule kok aku. Weh. Ya wes adi wes sutek dendang mari ndang. Oh lho, pe. Napa? Aku kertas. Lah aku berarti gunting. Heeh. Berarti sing kalah dadi tamu. Oh, no. Iya. Aku kertas lho ya. Oh iya. Batu kertas gunting. Heeh, oh, dan jadi kertas. Saya aku metu dhisik iki. Celuken lho ya. Sik ya, Mbak. Iya, iya, iya. Yo, nyeluk iki. Yo, yo. Mang. Siji, loro, telu. Oh. Oi. Yo. Wes ya, ya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Sampai jadi bintang tamu. Iki duduke teng mriki berarti. Wis ngono ae. Umpel-umpelan ya, kayak kursi penang. Yes.
ngomongnya apa ini? Bintang tamu ya lu berarti. Iya. Iki cah IPS ben utawa cah IPS lah apa? Iya, iya. Rodok di toko dede. Sebab ini perlu bahasa. Iya lho. Lan tak cah IPS. Enak. Ki lho. Ayo. Masih pas banget iki. Piye piye piye. Dilanjutne, dilanjutne. Ya. Lah. Aja ya. Aku njaluk-njaluk. Rasa ra pasti penting tadi, Mas. Sing enek sing beda sithik no. Akeh dene iki. Iki book iki aja iki. Lah ya, tak book iki nyapa iki? Enek apa lho iki? Eh. Alah-alah. Kok ngrasani bareng ndang kok? Ndang apa iki? Jeng kok? Apa? Sama nih, jeng termasuk tamu sing spesial. Coba iki jeng kok paling salting aku ngene iki. Marai sing saurung-saurung iki nganu ne, apa jenenge sugane ra manusiawi. Jamane kurang iki. Adek. Apa niki? Bonita. Wah, jenenge le mineral peh iki dhek. Iki dikirim sak trek lho. Adek iki roh ning story-ne Lili lho. Aku didudoi bose. Oh iya iya. Kon didapan itu. Jarene teko, tekan di sponsor e. PT Mayora Indah Teknika. PT Mayora Indah. Oke, anu nek kuwi apa nek jenenge iki perusahaan. Heeh, heeh. Nah, iki distributore. Heeh. PT Sinergi apa nek? Sinergi PT Sinergi Distribusi Utama. Oh, ya. PT Sinergi Distribusi Utama. Nanti utama. Utama. Iki malih repot. Enggak tidak aku demen. Ya sering-sering. Redok luwe akeh mboten napa-napa. Sik to, iki ning ngene bintang tamu. Oh iya. Sing padha liyane lho. Dadi iki ngene, aku mengi jane bingung karo Eldai nak kok jurusan-jurusan ngono. Terus jane ya redok ngamini titik. Apa tak undang cah ipar bahasae jane ben khusus oh genah ben genah ora enak panggah apa ya kaya hal-hal sing dipertanyakan mari jadi misteri panggah heeh ben terpecahkan we jadi aku iki ape takon cah ipar sik bahasane wis sik bahasa sik sik diunjuk sik beh napa-napa ya cek repot-repot dia buatan apa-apa? Udah, di mimik jajal enak, soger mau enggak lah mas wis Jan, rasanya ada manis-manisnya ya wis enak ya mas? Tapi kleru itu aja ya lah aku ya bintang tamu ya aku ngombeo aku orang apa-apa gitu kan? Apa-apa wis ngajit apa bintang? Le mineral. Lah, ini lho. Rasane ning beran piye? Soger, enak legi-legine. Wah. Nah, bar iki aku di endorse. Wis iki cek kene. Yo. Piye? Yo saiki wae crito iki. Aku iki wis koyo mangsing ning ngarep tak critakne kita kontak itu gondolo bareng lho. Jane iki dadi IPS ayo sing dadi apa? IPS to. Dadi padahal sampean yo IPS lho, Mbak. Ya apa to? Oh iya bintang tamunya. Dadi cah IPA iki sing sampean rasake ning semanta iki opo? Mesti kaya senenge, sedihe. Lek senenge akeh, Mbak. Senenge iki yang pertama ya iso praktek. Praktek ya ora kena antaran. Terus kenal tumbuh-tumbuhan kuwi. Kenal ngenean iki kenal andi. Eh. Udil. Iya apa to Mas? Mas terus jeblok. Terus. Iso kenal tumbuhan, iso kenal papi. Kenal aku enggak? Bisa ya ya. Terus iso praktek kaya bahas listrik, iso bahas bareng Bu Sufi, iso idola Bu Sufi. Idola. Salah terus duo. Dukane. Lek dukane jaremu ora enak dukane. Lho enak opo enggak? Wis meneng dhisik. Enak wayahe. Dukane akeh Mbak ya. Ya akeh ya enggak di. Ya enggak akeh nemen tapi. Yang pertama ade ya kudu ngapalin rumus. Bah rumus terus sing akeh. Rumus fisika enek nembab, nembab iki nyabange enek 36.
tembeh. Dan lu tuh taruh tekan deh. Rayo, oke. Terus matematika ini jarene ya kudu pinter. Jarene bubuke sing ngulang matematika. Bubuke? Heeh, bubuke. Pak Pak Eba. Lah iya. Oh iya Pak Pak Eba. Terus ya kudu kan iki yo ngomong nang IPA 1 kudu melok olimpiade bareng. Oh, masih iki dari IPA 1. Unggulan berarti. Ya iya no. Pinter sampean. Ya iya no. Pinter. Aku yo unggulan iki. Apa unggulan apa? IPA 1. Bos. Iki yo bahasa 1. Bahasa 1 ya. Oh iya, kelasku mek siji. Eh, lele kene lek guyu sing anggun. Duh. Piye terus. Terus wis pengen to kan gak salah kayak oke. Jadi aku ya gak terlalu kesulitan banget nek IPA. Oleh. Nah, aku sing rumane tak es kayak lembab iki hitung-hitungan. Wis kayak uwak buat lho rasane. Ini berarti lek sing IPA kok persaingannya luwih uwak dan luwih khusus ngono ora? Persaingannya ya lumayan ketat. Pertama ketat, apalagi apa meneh sing IPA-IPA kuwi ya termasuk cah uang wis banget jare. Oh iya, apa ne IPA kuwi? Wes. Saingane ndek umum garap sedina iku kudu nembab. Wah, wah ora yo mumet to. Ngono kuwi sampean yo mari, Mas. Mari spar ya. Oh, yo wis. Wah, ya lek aku paling sak babar ora nutuk. Berarti sedina telung. Heeh. Yo. Piye piye iki apa yo? Kayak apa to yo? Cek ora iki lek pas lagi. Eh, iki sih sonte kok. Sing yang mbah IPA lho iki. Lah yo. Beh, IPA lho ada. Kok serius kok. Serius iki. Wes, bar nembak piye, Mas? Bar nembak yo wis ngono-ngono kuwi tok ta IPA yo piye bare mek guru. Wis ngono gas. Lho ndak iso dolan ya waliane. Ora warna-warnine kehidupan gor. Enggak iso. Wis ngono. Mek guru wis tok ora iso pacaran. Ora tau refresh wae. Lah ora iso apa Mas kok ora iso pacaran. Ora pacaran to. Wah, yo. Eh, ya ora. Kuwi sing apa? Ya apa? Sire pacaran. Susah yo kuwi. Delek kan ya butuh support system. Apa nih? Aduh, system barang lah ya. System. Eh kok system? System. Iya system. Isin lah. Hah? Isin lah. Enggak lah. Aku sih isin. Apa isin? Gak iso bahasa Inggris coba. System bahasa Inggris. Gak iso bahasa Inggris. Duh, tapi cah IPA kan yo. Diwajib nih. Nah yo kan yo gak apa. Jago iso garap tapi enggak iso jago di bidangnya masing-masing loh. Lah, Mas iki luwih jago di bidang apa? Apa jago nek bidang musik. Musik enggak lah musik. Seni. Nah, seni lah, seni. Iki wayangnya wis ana. Iki wayang Bu. Kok jenenge sing ana. Kok wayang Bu. Ya berarti Pak, berarti panggil iso antara hobi seni karo pelajaran sing nembak wis dan perang hobi memang pas seimbang ya jadi iso seimbang jadi ada yang penting ya sing ada demeni ya dewe sing masane penting jadi seni ya pelajaran ya iya hebat lo karena ini panggil ini ho apa gak berjalan beriringan ceritanya jadi sakit cah BB gitu akhirnya ini dan kata sombong lagi kelasnya ya sing akeh dhewe. Lho, sampean aja ngece lho Mas. Ngece wae. Cai pangece. Yo aku tiga setuju iki. Tiga. Wes ayo. Ya. Ya, sukane sih Mbak ya iki. Nggih, nggih, monggo. Sukane apa ya? Sukane lek enek ngene iki, Mbak. Lek biasane lho, enek khusus iki. Bulan sing khusus banget digecak bahasa. Nek jenenge bulan bahasa. Wis, bulan apa? Bulan bahasa. Bulan penuh berkah. Nah, bulan khusus tak bahasa. Berarti ki ora tentu bulan Januari, Februari ini enggak iso ora iso bulan bahasa. Bahasa. Piye piye piye. Yes kuwi biasane lho ya, launching buku. Oh, buku barang buku lho, gawe buku. Loh, ya iya lho. Iya ta ya. Nah, sah lho ya. Iki acaranya kapan? Acarane iki jane ya, Mbak. Aku ki lho dina iki yo kuwi enek bulan bahasa. Dina iki demi lho iki. Demi acara iki lho. Demi bonita. Lah iki bonita demi mineral. Demi mineral bonita dan aden. Wajah. Sungkan Pak. Jadi Mas sampean sak jane diundang ning
bulan bahasa tapi tak tolak mergo enek jopo penting kok tak tolak mentah-mentah di sana nyambi iya tak tolak alian wis ngono lek ning kono paling ora medaan nah iya ta Mbak lek ning kene medaan pauti ning kene wonge wayu pauti kesentrong stol stol apa jadi malu ya sukane salah si jenis gue tau ya mulai tak keplah si suka, suka kabeh gitu suka kamu? Suka bisa ini aduh nah, saya ini tau dukane piye? Dukane kan yes sudut pandang orang berbeda-beda oh, iya. Tapi ini oke banget terus di luar sana wakil sing memandang cah bahasa kelas guaan, kelas opo, kelas uraan, kelas salah. Wes kabeh ngomong ngono kelas goblok-goblok. Wes aku wis muwet dene. Wes aku wis ndak kuat iki. Kenyataane ngono. Ora. Ora koyo ngono lho. Kenyataane iki yo ora koyo ngono. Sakjane nah lonceng buku iki salah satu pembuktian. Duh, meneng gawe sapa buku le? Siswa-siswi bahasa aku ya salah si jenis ya sama ya salah dua nih enak-enak mbak aku kadang ya melu-melu lubang lubui ya soalnya kadang loh ini pamer sih ya ini salah satu pembuktian nih ini wis juara apa? Juara apa? Wah sengkai loh ini ngomacara ya loh wah sengkai ngerti ya Bosek. Lah ya wis, oke lho. Di balik perkataan yang bosok-bosok itu astagfirullah. Sing ngadep bosok ternyata ada weh. Nah, niku. Sedang prestasi. Masih ada berlian di balik batu karang. Ngono kan. Wes, sing di balik batu itu apa kayak? Ada udang di balik batu. Kemalai kuwi. Aku nang kira bintang tamu aku tak meneng ae. Yang makan ngomong sapa? Bose. Ora kamu. Loh, sik rumaya lho. Terus. Wis kuwi, Mbak. Berarti yo asline no. Asline iki bocah-bocah bahasa iki yo malah berlian. Wis. Meneng-meneng malah. Beh. Lah ya, ki ngene iki saiki ora nek bulan IPS, bulan IPA ora. Nah, ndak enak to bulan bahasa ya nek. Kiri ora dan ya. Kiri. Sama nang biji tak ni bulan IPS. Ya lek enek dikon gekne. Aja ben bulan IPS. Enggak usah. Wis enek. Tapi jenenge enggak estetik kok bulan IPS. Enggak pas lho. Heeh. Bulan bahasa. Tapi ya bulan bahasa, bulan bahasa. Bulan IPA, bulan IPS. Apa? Bulan bahasa, BB. Oh. Ya berarti lek IBB-nya apa kepanjangane? Nah, kuwi njare mbakku. Saman iki yo, Bil. Kelas IBB ora ro IBB apa padahal. Apa yo? Heeh, apa yo? Lah iki temane cah bahasa yo iki lho. Lah kan aku kepadane njare mbak iki. Kepadane yo apa kok jajan budaya dan. Iya. Mas, apa Mas? Apa Mas? IPA. Gaya-gayanya tinggi. Aduh. Iya to yo. Kadung sombong. Sombong ya. Yo iki ngene disombongne enek lho. Lho ora nyoto. Dhe'e sing disombongne kan awake dhewe ngetokne iki lho. Saya ta Mbak. Enek lho. Sopo nek tok stop. Sing cangkem nari bareng enek lho. Nah, sopo? Nari. Apa nek kalau olimpiade ora kalah karo iki? Olimpiade bahasa dan sastra ngono kuwi lho. Wah, kuwi juara satu. Iya lho. Wah. Satu, tiga lah Mbak Gur ngomong nih olimpiade, cah IPS ya Piye piye aja jalan sama cerita IPS ini ada apa nih? IPS ini sour. Nomor siji ya, sing tak sombongnya ya jangkose.
Lek kelas ora temen. Urung mari. Piye? Biasane iki dina Selasa iki dhewe jam kos 8 jam. Rong jame pelajaran. Duwi. Sing ora tau ora mlebu. Dadi iki biasane lek kelas IPA. Lek kelas IPA iki pelajaran 10 jam, jam kos 8 jam, 10 jam pelajaran. Seje lek cah IPS iki 10 jam, 10 jam, jam kos, 10 jam belajar. Ngono wi kancaku mlebu kelas ya gundel. Ngono wi guru dadak ngerti apa padahal gerong jam. Ini ya kowe bareng mikir wis menoh. Ya sampean bareng ora aku rajin belajar piye. Ya ora. Apa aku mbok tekani apa? Ya suka dukane kowe liyane ngono. Wi mau sukane nomor 1 iki iki. Nomor 2. Nomor 2. Apa ya? Ora ngitung lek rumah saku lho ya, tapi ya mbok kanca-kanca kuliah iki. Prewene matematika lho ya. Ya mek kursi tok matematikane. Lah ekonomi yo piye to? Kok iya? Lah, wis koyo ora tau mlebu iki. Tapi penak ekonomi ngitung-ngitung duit. Dadi heeh, dadi koyo dhuwit cawe-cawe. Enggak kepikiran, ora dadi pikiran abot ngono lho iki le. Duwe akeh nang masih lho iki. Jan saldone mlebu terus. Wis, gek sing dituku ki barangnya mewah-mewah. Dadine yo seakan-akan ning anu, adewe sing tuku. Lah, merasakan kebahagiaan. Wis ngitung duit, tuku barang mewah. Mas Yowi mek gur Karangan. Karangan iki makmu lho ya. Kauman. Karangan opo ya? Iya, heeh. Terus terus. Kan Prabu Dewi. Kan Dewi. Kalau Dewi Mas. Iya Mas Bayu. Dewi Mas. Ha menengan lho, Mbak. Piye piye piye? Dukane. Dukane. Dukane iki kuwi lho, wong-wong mesti dicapelek lek nek IPS iki. Lek jarene netizen iki yo cah IPS mesti uraan terus ki wes pokoke kualitasnya panggah nomor 1 ki wong IPA. Padahal ki lek nang IPS iki sing menang olimpiade yo akeh. Endi akeh? Lha kuwi kok dinga yo. Heeh. Cah kelas dhewe tok e piro? Piro? Siji. Ora loro, telu kok piro? Telu enek olimpiade ekonomi juara 1. Geografi. Geografi yo nomor 1 bisa. Terus enekne sing karo sampean sing literasi-literasi. Lho lah yo enek. Lho, kanca cah IPS ngayahi lombane cah bahasa. Heeh, ora lek ngayahi. Melu. Melu. Yo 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 dai iso enek sing ngalahne lho ya. Iya, yo sampean gak cah bahasa le masalah kono. Tapi iki yo urung sing koyo FLPS kan yo sik akeh sing berprestasi. Lah iya. Tapi unggule iki nganu luwih apik teko kelas sandinge dhewe kuwi. Apa to? Bahasa. Apa to? Iki lho kelasnya dhewe IPS iki. Iki enek telung kelas. Heeh. Lah iki kan guru siji. Oh, IPA piro? IPA piro, Mas? Wah, lu. Wah, lu. Arep nyanyi, Mas. Arep nyanyi, Mas. Lho. Kayak IPS wol. Oh, OTB. Oh iya. Bar iki diasih karo bos. Iya, wong. Biasa ya wong ae. Biasa wong sing berarti 4 atau 8 tambah 16. 4 kelas. Yo juara semester 4 kelas. Jadi ning IPS sampe tak jawangi aku salting aku sesama. IPS iki ngono ki mang. Bahasa ngono ki mang. Terus IPA, IPA yo Mbak. Wis wong IPA jan. Heeh. Ajake buwedo ngono pacakane teko wong. Apa bahasa yo gawe cincin. Cincin nang. Cincin apa mboten iku, Mbak? Mboten, Mbak iki. Cek pating demorat dengan rupane. Lek cemek iki apa jenenge? Sentol. Sentol. Dan kamu nih udah jalan belajar yang mulai sentol kita mau ngorak teteh mau ya. Sentol. Lancar emang mau pola muni lancar. Lek kamu nih udah jadi sih balik cahip pasti awal petakan prestasi nih cahip aja emang belum dicerita nih. Bah kok lakoni aku berarti balik gitu. Iya no. Cahipanya nih sopan sih berprestasi. Kelasnya sama sih. Oh berprestasi akeh mbak. Termasuk aku dulu. Wis. Bisa nih sombong. Aduh. Aku kok nyambung kok. Dan di sing pertama, sing pernah tarai. Pertama juara karawitan. Kuwi ning bidang seni ya padahal ya. Bukan bidang IPA. Juara favorit. Wis.
bidangnya ya budaya pernah. Wah, favorit tenan apa tok-tokan minggu? Oh, tenanan no. Alah bohong. Tenanan no. Ah, yang bener. Sampeyan iki ditakoni sik to. Lho, aku host. Ora. Ayo nang. Sik diam dulu. Terus ya juara favorit nah ya tahu ning bidang agama. Ning bidang agama. Ning bidang IPA sendiri aku belum pernah, tapi pernah menempati juara satu sebanyak 2 semester. Oh, juara satu kelas. Kelas. Kelas paralel pernah 10 besar. Berapa kali ya? 1 2 3 3 kali. Wis, tepuk tangan untuk kita. Dari mana-mana sampean sing iki bidang ngene iki nek lagi. Apa ya kok dijawab tangi iki nggo? Ora duwe moto, ora melek. Lah nek biologi. Joget kan. Guyu kan. Melu guyu ya. Aku gak tau dijemek ngene iki aku karo guruku. Lho, makane mung oleh iki lho. Gurumu sing diurusi anu tentang kehidupan masyarakat sekitar. Ora enak ngono. Enggak dilek IPS. OTW tiga ini bari. Terus dilanjut Mas, dilanjut lawan Mas. Iya, Mas. Lah nek bidang ini iki biologi ya namanya. Eh, bukan mahram. Padahal iki lanang apa tuh? Iki sing lanang sama itu iki. Eh, jam metu lanang. Enggak sih yo, lanjut. Lanjut. Sain. Biologi, anak jenis Mas Reza. Reza. Sapa? Reza. Oh, Reza. Saya fotografer gitu. Heeh. Anak baik. Anak baik. Mbak sama Mbak. Yang dia bahagia. Wes. Bahagia banget. Yang dia. Seneng banget. Juara ngene-ngene. Heeh, di bidangnya biologi. Biologi ngene pe nyusun saraf apa-apa diceritane apa. Aku juga tidak paham arah biologi soalnya ya Raja Angel, baik biologi. Apalannya mau pakai no? Apa nih? Apalannya? Apalan? Mau pakai no? Sajane no IPS ini apalannya tapi kok gue nggak siapa lihat opo. Karena di titik enam kan juga. Palingnya apalannya saat urungi ulangan, berulangan hilang kali. Lo kan apalannya lah pas ngeluk itu, lah liane yura. Yura ini kan kayak enak sih. Aku kudu apal. Tapi ajake iki kancaku yo apal ngono kuwi. Oh sing melu-melu olim. Cek yo terus. Terus nek bidang TIK ya. TIK hitungan yang duluan lawak menurutku. Wah, enak-enak. Enak-enak. Duluan lawak ya sudah mikir ya. Enggak utek lagi satu. Duluan lawak. Lah kuwi piye meh kuwi. Enak ya. Piye-piye. Video ning kelas sih. Sebutane apa ya siji loro ngono. Hitungane lejeren luar nalar. Kan sampe 1 2 ngono ya. Heeh, yo panggah lek ngono. Lho. Tapi di luar nalar ngono bicara. Wes, adhe gak paham, adhe gak paham. Heeh, gak paham. Kok. Iya kelas e sampean. Heeh, kelas e ada. Wes, enak loro malah. Oh, 2 sih pemenang. Sopo? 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 Jenenge Mas Ezra sing juara 1. Eh, Mas Ezra kancaku SMP. Heeh, kancane SMP iki. Sak kelas pisan. Heeh. Nomor 2. Wah iya. Heeh, kancane Mas Mumu iki lho. Terus yang kedua, anak Mas Dadia Tita. Oh, Mas-mas sing guwaneng. Mas-mas sing guwaneng. Nah, heeh. Kabeh mau meringan. Mas barang enggak tapi. Guwaneng enggak, Mas? Piye-piye? Terus. Terus, ya wis wae tak lho rek tak. Wis sing teko kelas sampean tok ya. Nah, urung di ana enak 8 lho iki. 8. 8 wis ora iso disebut nih. Ya sing diji. Lha kan nyebut ya ora nggih driji jenengan. Di loro, telu, papat, limo, enam. Nyebutnya enggak be? Iya lah be. Nah, lali lo ya. Ikan media nih mbak. Tapi kita suyu re. Ben rame. Jadi sing ipar memang ya sak kelas kok prestasinya yang lebih mana? Wakeh. Bahasa apa disebut nih kenang? Gitu. Prestasi nih IPS gak ya? Iya. Kira ya iki rada pamer. Aku iki nek gede kelas IPS 1. IPS 1 iki unggulane IPS lah. Nomor 1. Iya, iki 1 kabeh pisan. Oh iya. Biasa 1, Mas 1. Heeh. Bahasa. Aku lo izin nek disampos sih. Lah IPS 1 iki
akeh saja nih apa nih prestasi prestasi sing nganu nih siapa saja nih siapa admin iki wi prestasi nih loh siapa sih nih kui jenenge Dimas Setia absennya absen 10 wah ngeten absennya niku ndure kula pas makane apa sampe ya 10 10 biasanya oh nomor hoki berarti kui iki jen lomba sembarang kalir menang ora apa lomba ekonomi oh iya ade khususnya ekonomi tapi pelajaran sembarang kalir iso dadi iki enek pertanyaan apa aku ya mesti dangdi ngono jen kelas iki merasa terdengeni ya to heeh jen kayak digendong rasane iki beh kaya kuat yo kita bisa kelas ngene salah ngene guys guys bayangin nek lagi kan gampang bayangin nek itu bisa di luar nalar di luar nalar di luar nalar di luar nalar biasa di gendong ya rasa kelas tok seangkatan guru nih dipanggil masih ora pinter ekonomi tok. Dek iki dadi juara siji paralel ya ora? Oh, sangkatan IPS. Sampeyan guru 10 besar tok. Dimas iki nomor 1 malah. Kalah, Mbak, kalah. Heeh, kalah. IPS kok sampe IPA. Tapi kita kok tau melu tri out IPA yo. Loh, yo masuk uteke. Kan aku wis ngomong dek sembarang kalian ki iso. Mantep ngono lho uteke iki nutut. Iya. Terus apa nih? Karin. Heeh. Yo yo. Lomba geografi, olimpiade geografi. Terus enek-enek nganu. Nanti ceritain ya aku guru geografi. Sing nganu arepe meru-meru lomba cah bahasa lho. Oh, Mbak Rian, Mbak Rian cocokan iki lho. Lah ya wi juara apa di karo sampean ta? Oh, cipta-cipta ya. Cipta-cipta puisi yo apa ya? Lho, pan. Oh, terpen. Salah. Mbak bahasa mesti kemer. Orang cebro melu sak lomba. Lah iya. Iya. Salah ya tapi ya. Ngelak ora weh. Aja ya ngelak ora semagane to, Mbak. Monggo, monggo, monggo. Jajane yo oleh lho. Iya, jajane yo ora Mas, dicintai lho. Apa tisu, Mbak? Aja tisu. Aja. Arden, ora ada lho, El. Elda, bonita. Arden. Tender by cookies with kuku supreme. Ya, arep kuku nang kantin semata. Wah, nang kantin semata. Ready, Bos. Wes ready. Wakeh, iki uwempuk rasane jaran. Bukan sik to. Jan koyo bantal. Apa iki bantal ae, Mbak? Iki sumpelan lho. Sumpelan, ayo. Ben pinter. Wedang pinter. Yo, pasti gay. Satu-satu ini yo. Ayo mas. Sebenarnya bintang tamu, bintang tamu. Iki piye iki enggak sih berarti? Iki se, wingkona. Iki khusus enggak go? Yes. Baling-baling gitu. Kayak pincel angin loh. Lagi. Iki ada cara mami. Wah, meleleh loh. Lu yang di mulut iki. Iki kok gelo sik, kok itu cara mami loh. Nama mencari par bahasa ni. Cuma kini aku yuk kok bulu bilu. Aja ya lah. Pergi tembus ke belakang coklat. Terus ke. Nah. Terus. Separuan kan ada cah PS. Berbagi, berbagi itu. Api. Indah. Beautiful. Siapa sih cacat ya? Dari mom ike. Bun apa? Nenek, wonderful. Piye cara ni mami? Bismillah. Arek cimplok. Bismillah. Coklatnya lah, lepek ning. Gila. Kinjune ilang oleh mak lapi. Cimplok. Ya. Oh, enggak. Enggak ketut. Ngono, Mbak. Enggak nek ngono. Gitu. Piye? Wempuk. Candu ya. Enak. Enak banget. Enggak usah, Mbak. Mas reten. Minum, minum, teh mireng, nyeruk
rugi mumpah keruan sih. Rancu yuk gak yuk? Gak kesel. Rancu. Jadi aku juga bisa disip nih kalau bawa tuh gitu. Tapi ini oleh jawabannya tau gue nak apa ya? Gak mas? Enggak lah. Sampai kok gak mimik tau mbak? Mimik aja. Mimik aja. Kok bilang? Orang ini mas aku tuh. Ketularan aku. Orang so wager. Jan. Sik kaya emang ora rasane. Eh, pangga. Apa nek harus iki mimike nyawang aku napa tambah lowo iki. Piye-piye? Dirimu mimik yang dirimu berarti lek mimik anu. Ora. Ora. Piye? Aku salting. Lah, saltingnya. Aku disalak pas aku ya salting orang nyamuk. Matur nuwun. Kiwi to. Matur nuwun dhisik. Oh, iya. Matur nuwun. Ndak bales. Wis ngarepe mak-mak sing ngomong eh ngene iki lek dibaringi tekan apa ya judule? PT Mayora apa? Indah TBK. PT Mayora Indah TBK. Wis. Sekali lagi diucapkan terima kasih. PT Sinergi Distribusi Utama. Terima kasih banyak. Ya. Ini dari Ramadan biasanya foto ini. Oh iya, iya terima kasih. Tapi biasanya enak satu organisasi nang kene enak foto ya mesti ngene iki. Apa tuh? Wis enak pokoke sok ben ae. Terima kasih. Wes cukup iki santai. Wes kaya apa iki? Wes cukup. Wes. Payung. Panggah payung eh marai pilek. Lek ra payungan mah pilek. Kudu ku mencle apa ra? Ora sewang. Sejeng gawe Lesti. Tuh. Ngomong-ngomong to. Lesti. Iya. Preo sekolah semana lo. Gue pernah ini. Mimi, Disa iya. Ini. Ada tisu orang. Ikilah.
iki wis ditoto. Jarene bose ora oleh diubah, ya kobah. Apa nek iki lho, gelo-gelo sing enek. Iki lho cek enek. Ya wis dua. Wis entek, Mas. Ya wis iki Mas. Ya wis iki ra apa-apa. Kok kok beneran. Apa oleh sak kotak iki? Iki ora oleh dia mesti ditoto barang iki. Sak kotak iki ra oleh. Ora oleh. Wis sak kotak iki lho. Eh, dia kasih li eh. Oh, wis wis aja berulah ya. Wis. Yes, matur nuwun sangat juga. Aku loh sih mas. Wah iya, mbak aku minta tangan aku minta kamu. Wah iya, saya nggak kembali om. Jadi kita sih tak kasih saya. Jadi kita sih tak. Wah semoga mas. Aku. Iya dong, harus di rumah ya. Wah iya nampak. Jangan jadi rumah kayak Jangan aku mau naik ini tadi bintang. Oh iya iya. Gak mau lah. Iya. Ini marahnya enak ini. Iki mung kira-kira apa ta jane? Engko seblok. Iki piye to iki? Lah ya. Ya wis tak pamit, tak pamit iki wis selak pelajaran. Kok iki njebot celok nang anuku lho ya. Sopo? Bosku sitoke mu lho. Ilang. Kehilangan. Bos sing wayu mauane sejatiku ora. Piye-piye sampean ape pamit metu kono ngene. Sembarang. Metu dalane mesti. Matur nuwun sanget lho ya wis. Enggak. Wis. Wis. Mbak. Enggak. Oleh, oleh. Iya. Sampean kembali ya. Pak, lagi jatahku udah sih mesti buka nih. Ngawari. Wah, kok aman ngombe lo sampean nih. Saya aku yang gelku kok kanan aku. Saya amet ngombe sih bisa nih lo. Angine enak apa? Tak ceritanya aku sedih bintang tamu. Iya nyapa. Tak sedih bintang tamu. Gimu, sing saiki ning kene iki duduk Elda. Duduk Elda sini kono. Iki saiki video apa wae? Anggur. Host apa bintang tamu? Iki wis dadi host. Gak mau dadi bintang tamu. Terus. Terus ki yo malih piye? Rasane malih piye? Rasane rada plong dikit lah. Karena kan selama ini kan kayak merasa sik tak lapi iki. Allah. Jen lap-lapan. Mbok lapi iki. Mo? Kayak aku lapi sebelah lho. Piye? merasa plong madep aku tau iki lho wis madep mesti orang genah ngono iki lho aku salah yo lek mas aku iki bar ditongkok niki mau iki rada blong mana iki adewe iki apa yo ngerti titik temune apa to kok mulek wis kuwi pokoke piye malah pomone lek aku no yo malah elajane no yo pas bahasa mau jurusan ni US kui US tak di menungso ya pas tak di menungso tergantung usaha gak mau lagi yo masih yo ada di naik kene IPS ki lah ada di gelem berusaha kui yo kayak hal-hal kecil olimpiade menurut mi lo tak gelem berusaha yo mau gak boleh juara yo ora mana yang ini yo rada rapi dong nih masa tu US omongan ini tunggu kui mana berarti kena diambil kesimpulan nih iya iya milih orang usah terlalu memandang kui IPA, IPS apa bahasa, lek pengen berhasil kui tergantung usaha. Ngawari, tepuk tangan ya. Karena mau terpengaruh kondi, mesti marahin sama iso bujuk. Aneh, aku wedi suwi-suwi arek cah iki moro-moro buyang gede lho. Glob. Dan video gue lebih menarik. Wes, jauh awak pe mampu lo. Aku harus pe lanjut ni bonita lo. Selam. Aku harus lanjut ni lagi lagi. Masih wakai ni nak terdish. Sing sakit kan? Sing di video ni bosé. Sikit tak berapa ini cakap ni. Jauh, masa jauh? Masih yo. Cukup sak minyak aye, guyonan ni. Adewe dino iki cangkruan karo cah IPA bisa gitu. Nah, tunggu ae episode selanjutnya sing luwih menarik, luwih seru, luwih asik, luwih menantang. Apa sih menantang? Penekan menantang. Iya. Berarti ngene iki kudu gawe episode sing menantang. Gitu, menantang. Gampang. Penekan dunyo. Apa to ya? Masuk penekan dunyo karo Wes, mbok nuruti ada ora ente guys. Keluarga. Keluarga kita berdua. Dadah.